Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kados pundi pawartosipun para pamirsa sedaya wilujeng pinanggih malih kalian Nayantaka Wonogiri. Ing video menika kula badhe nyobi gladhen sareng nggih menika ngengingi bab gerongan. Gerongan ladrang slamet slendro padet 6 nggih. Dibagikan dumateng kanca sanes mugi-mugi wonten manfaat saha faedahipun tumrap ingkang remen dumateng kabudayan Jawi khususipun karawitan. Ngoten nggih. Amargi kula piyambak nggih tasih gladhen syukur wonten ingkang saged kinarya gladhen sareng-sareng mekaten. Kados menapa menggah gerongan ladrang slamet menika monggo kita midhang tangan rumiyin ladrangipun kados menika sugeng mirsani lan midhangetaken matur nuwun. Nah, terus ngaten menika tuladanipun ladrang slamet menika adal lupianipun kagem wanci-wanci enjang menawi siang. Saderengipun lelangen gending ciblon dipun paringi ladrang slamet menika. Terus kalau sampun kita mirengaken menika larasipun saking 6 nggih. Geronganipun saking 6. Para besang mara bangun sapa tombo kali oyo
aja dolan lan wong priya kerameno prasaja gong. Lajeng sasampunipun gong dipun wiwiti saking nginggil malih, lajeng menawi sampun ngelik dipun girongi kados wau. Nam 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 cimo nam notipun nganten para besan mara menika cira cira lu cira cinem lulura cira nam nam lumoluro nam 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 cimo nam ciro lu ciro cinam ciro cinam lumoluro lumolu ciro cinem. Ngaten menika. Monggo pramila saking menika menawi dereng saged apal dipun wiwiti malih saking ngajeng, diputer malih saking ngajeng insyaallah mangke dangu-dangu saged. Nggih. Ngaten nggih para pamirsa sedaya, sedherek kula ingkang kula tresnani. Atur tutorial nggih menika girongan ladrang slamet, mugi-mugi saged ndadosaken panglipur lan pengertosan sak utawis. Mbok menawi wonten lepatipun kula nyuwun pangapunten jar kula namung manungsa limrah tebih saking kasampurnan. Kula nyuwun pangapunten ingkang ageng-agengipun. Ing wasana wilujeng pinanggih malih ing video kula sanesipun mugi-mugi manfaati tumrap kita sami. Amin Allahumma amin. Akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.